Bapak Tigo saking Pandianom tumuli kawiwitan Pandi Arnold. Yuk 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 yuk. Bakang sayeti manjingku melaring jiwa tan kendhat laku utama kembang mekaring rati naradi bakang sayeti manjingku melaring jiwa tan kendhat laku utama.
yeah.
abdi lepat narosana di akhirna bajing loncat bajing loncat kaasana aduh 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 abdi lepat narosana di akhirna kota sangka sari rapang luas pisan
Buka sini. Apa karena sampai hidup ini jadi alasan suka ini seksi. Nom nom.
yeah. Where? Os, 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 os. Hít yeah, hít yeah. Hot in, hot in. Hít yeah, hít yeah. Hot in, hot in. Oi! Oh, ah, oh, Ôi, oh, ah, oh, ôi, oh. Hey! os. Hít yeah. Hít yeah. Hot in. Hít yeah. Hot in. Hít yeah. Hít yeah. Hot in. Hít yeah. Hot in. Hít yeah. Yeah, hít yeah. Yeah, hít in. Hít go, hít in. Hít go, hít in. Hít go, hít in. Hít go, hít in. Yeah! Go, hít in. Hít go, hít go, hít go, hít go, hít go, hít in. Hít go, hít go, hít go, hít go, hít go, hít go. Yeah. Hey. Yeah. Yuk. Ya. Tol git tol git tol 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 hey Yuk, yuk.
Mas kuwi mau. Apa? Serampat Iromo Racing. Banter tenan. Selamat sore Mas Adul. Apa itu? Lakonnya agak adul ya. Oh, iki. Lakonnya Adul. Adul. Ini hari adul. Hari Adul sedunia. Ayo Mas Adul. Tiada yang lebih rindu selain hatimu, ada yang kau tahu. Rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuhu, tan ono liya mung sira wong ayu. Ada Bos Pinono Bersama Panji Anon Putri Naradipa lagi. juga didukung oleh Dalam Pro Audio Sound System. Istimewa. Ngapar harum tan jiwa katon memanisi sekar mekar lan melati rinunci katon kinalon takat siane jagat katresnan sikat lauta. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai kau tahu, rembulan akan sumunar nyekseni tresno kang tuhu, tan ono liya mung sira wong wedok. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku, ada yang kau tahu. Rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuhu, tan ono liya mung sira wong ayu. Tan ono liya mung sira wong ayu. Sampun Bos Pinono Mas. Nggih. Lunas Mas Adul. Ya, kuwi tadi request dari
Oh, iki Mas Adul terus iki. Heeh. Mas Ketua. Request-e kuwi. Ya. Ada kesayangan. Lagu sakit hati. Ayo Mas Renal. Mas kesayangan kaya apa rasane ati iki suwe ra krungu kawartamu bingung rasane nandang rindu Mas lan tak tresnani di DM di WA kok ra balesi apa siramu wis lali janji suci ngendi kamu wingi aku ngemis ning atiku miris jeri rasane apa sana gatine mongko aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang Mas jagane tresnaku kaya dene aku kang jaga tresnamu tak pasrahke mring pangeran yen pasti jodoh ora bakal kurang dalan ya
karpete. Suwek. Ora iya. Anyar iki Mas. Wis ditukoke meneh. Wis ora suwek. 8.000. 8.000. Dundai 1000. Kok kecil? Ayo pas yo. Lewat ijo gambare mobil aja nganti kualik. Oh iya gambare mobil aja nganti kualik. Nah, Gambare dap. saya ini sedang menari. Saya ini sedang menari. Nari putri si kuda ngepang. Nari putri si kuda ngepang. Bikin hati jadi senang. Yo. Selamat. Yo. Ayo. Yo. Ya. Awas iki lek teko. Yo. Woi. Yo dibantu Bes. Mae. Ayo tulungi. Bopang ya. Yo. Yo. Ya om, ya om, ya om, ya om. Ya. Klibake. Sak omah iki, heeh sak omah iki. Cuk gawe kaos bareng. Yo.
ayo cok. Yuk. Selamat datang Mas Singgar. J tante, kok tante, anu Mbak Oka, sorry, biasanya tante Tari. Weh. Piye? Burung Mas, iki pomen lagune Monggo Mardika panjenengan manut. Yo, sabar. Yo ngalah kon sabar terus Mas Sabar. Bedino. Oh iya lah sabar Mas. Sabar. Ladies and gentlemen, welcome to Pontiano. Ayo, cak. Yo. Ayo, Pak. Pontiano. Monggo Mas. Orang kan mendua
tidur. Ampun, sampun sak lagu Wang Pawang. Iki pawange. Wong do lunga ya, ijine sak lagune. Rabies itu coklat kiri. Copot napa, Rom? Kiri sih. Kira nek cilik. Nek gede? Iya sih. Mbak Okta, Kula Kang Mas. aku tidak biasa main sendiri. Oh ngono to, lha iki mau. Lah, rakulino ning no aku. Oh ngono. Ji. Jaluke piye Mas? Di anoke to. Apane? Sing dianoke. Apane? Maksudnya ditemani ngono. lho. Oh, ditemani. Iya. Oke. Hah? Ojo setengah-setengah. Nek loro, kowe. Loro setengah. Oke, monggo Mas. Ya. Lagune? Iki jan rambutnya biru ngene iki. Heeh, Jenenge biru. model apa iki? Model buntut jaran biru Oh, Mas. ya oke. Sesuk pink, Nek sesuk tumbas nang ijo. pundi? Nek tumbas nang pundi? Ning pasar pasti Mas. Iki apa sih? Kae. Heeh, tak brodoli. Monggo kanca-kanca wiyaga. Ayo, Cok. Iki buku apa? Buku kethuk. Buka puasa. Buka magrib. Okta, Kula aku lagi sempurna iki lho karo sapa? karo ibu negara Indonesia. Oh iya. Nek ono oyote Mas, ra iso tekan ngendi-ngendi. Oh ya, Ono oyote. iso ya. Dua apa iki? Okta. Piye? Pancen aku kasmaran. Mosok to Mas? Atimu Mas, yen ngono ra beda rasane atiku. Siapa dinaku kelingan dirimu. Aduh Kang Mas, sampeyan ana rasa kangenku. Tenang tak tambani iki. Tambah nara Mas. Ron. Lonte buron Mas. Ahoe ati pranata. Oe kaya wong edan. Lungguh jejer adya manena. Muga-muga iki dadi kasunyatan. Pandiano. Masya Allah. Tambah nono rasa kangenku. Sikat ora. Aduh Kang Mas, tambah ana rasa kangen.
dokter Igan. Agawe ati pratapan olahe kaya Mas Igan. Lungguh jejer padha mantenan. Muga-muga iki dadi kasunyatan. Muga-muga iki dadi kasunyatan. Janjuh. Ombo. Ucul. Wang Pawang. Papa. Hah? Hah? Oh papa, pawang. Oh ya oke. Nek mama, Mamam. Mama gedang. Iyo, Mas Abi. Dinenge wero abi. Mas Abi. Turu abi. Ayo. dari mana datangnya kita? Dari mana datangnya kita? Dari sewaktu kami. Dari mana datangnya kita? Dari mata turun ke kaki. Kira-kira kontore ngancem. Kira-kira kontore ngancem. Lara kita sepirane. Yang tak seneng aja kepandang golek ana ngendi omahe. Ih jaluk apa Mas Abi? Turuti Mas Abi. Jaga sing nambane abi yo. Selak jam. Oh iki yo Mas Abi yo, turuti yo. Medun. Ayo tong. Apa jaluk apa lu kiting asmara apa? Biasane. 3, 2, 1 lu ngiteng asrama. Khusus Mas Abi iki. Ayo tong. Tong. Yo, kale udan. Os. Yo, waduh. Tambani gar. Arsono. Resepe iki. Ayo tong. Yo, Abi klono topeng. Ayo bobok ditenai bune yo. Bobok Klono ditenai topeng. bune yo. Abi. Yo, keluarkan jurusmu. Klono dhisik. Yo. Asik.
pamulan netra mari kangen nolak siro netra tajem jati keluarkan Iya. kesaktianmu mas. Tresno pati Tabani Mbak Fe. Pinggir karena wale saya tadi iki sing wedok. Sumeng karena tabani Mbak Fe. Tabani Mbak Fe. Yo yo. Wis mari. Mari. Nah, dikerawu kembang rupamu, Mas. Bos. Mau sing beras kuning ki mau. Oh, aku tuh beras kuning. Wes, derek kene atas-atas. Iyo, kasih jalan. Ya. Iyo, iyo. Wah, iki tenagane batune medeni. Saktine. Kodame mengerikan iki. Kodame mengerikan Iki iki. klebon apa niki? Alon-alon nggih, Mbak. Arem-arem, Pasak bumi. arem-arem. Pasak bumi. Ayo, Yo, tangan yuk. Pak Ayo, Edar. ayo. Waduh, bisa. Yo, Pak Dokter yo. Dokter. Sik. Waduh. Ah. Ben sekti. Ora iso. Ora iso. Ora ngatasi. Wis. Ora ngatasi. Pun mboten sias, Mbah. Ngapunten. Ora ngatasi iki. Iki, Iyo. Yo! yo. Nyeri otot pinggang, Mbak. Iya, iya. Nyeri-nyeri punggung, Mbak. Badan pegel linu, Mbak. Ora di endorse. Oh ya. Ora di endorse.
Makaten para rawuh babak kaping 3 saking